nek kepengin guyub rukun kudu dijaga guneme urip rasa besti-bestinan dong ora gayamu dadak besti-bestinan kowe nek sekali besti-bestinan tuas bubrah uripmu dhewe sebab sak apik-apike kanca sak cedhak-cedhake kanca nek jenengan dadi besti niku mangke mesti cerita wis kabeh bakal cerita ning iling-ilingan sak cedhak-cedhake kanca sing mbok dadekke besti eneng jangka eneng jangkah eneng mangsa bakal pisah nek wis pisah bakal ngelek-ngelek marang awakmu sebab wis pernah curhat gara-gara sepele wong ki nek semakin cedak semakin kleru utawa eneng klerune pedhot kaya-kaya malah selawase pramila eling-elingan urip kok besti-bestinan bestimu niku mengko ganti tahun yen sewu ngelek-ngelek kowe ngumbar wirangmu diomongke marang sapa wae